Assalamualaikum, sugeng enjing bocah-bocah, pripun kabar dinten niki? Mugi-mugi sae sedanten nggih. Dinten iki Bu Indah badhe ngajak malih bocah-bocah sinau basa Jawa. Lanjutake ulangan papat. Pasinaon loro lan telu. Kanggo mangerteni isine geguritan, bocah-bocah kudu nggatekake saurnane peranatan. Peranatan mau bisa nggampangake bocah-bocah mangerteni isine utawa amanat kan dumunung sakjroning geguritan. Peranatan kang kudu digatekake kanggo mangerteni isine geguritan yaiku nomor 1, diwaca bolak-balik. Nomor 2, pamacane geguritan urut sapodo. Nomor 3, kudu permati saben legesi tembung. Nomor 4, nemtokake apa kang diceritakake ing saben padane. Nomor 5, sawijakake bab-bab kang diceritakake pamikir utawa gagasan utama ing saben pada supaya dadi crita kang utuh lan gampang dimangerteni. Selanjutipun, ayo kita sinau carane nulis geguritan sing apik. Supaya bisa dadi geguritan, langkah-langkah sing kudu ditindakake yaiku nomor 1, kudu nemtokake tema. Nomor 2, nemtokake irah-irahan. Nomor 3, nemokake gagasan baku. Nomor 4, ngeronce tembung supaya katon indah lan kepenak dirasakake. Bisa ndeleng ing paus sastra utawa pepak basa. Marine sinau carane nulis geguritan, ayo bocah-bocah saiki sinau carane maca geguritan. Perangan sing kudu digatekake supaya oleh maca geguritan bisa becik yaiku nomor 1, cendhek dhuwure swara utawa intonasi. Nomor 2, wiramaning ukara utawa irama. Nomor 3, adeganing tetembungan lan ukara disebut jedhang. Nomor 4, owah osike pasuryan lan obahe awak yaiku mimik lan pantomimik utawa ekspresi. Selanjutipun kita sinau carane nanggepi pamacane geguritan. Perangan kan kudu ditanggepi antarane yaiku nomor 1, vokal yaiku cetha orane anggone maca lan bener orane anggone ngucap tetembungan sakjroning geguritan. Nomor 2, intonasi bener orane anggone medhot tetembungan. Nomor 3, ekspresi yaiku obah gingsire pasuryan, mimik wajah lan obahing raga. Cekap sakmenten penjelasan saking Bu Indah, mugi-mugi saged bermanfaat kangge bocah-bocah sedanten. Bu Indah akhiri, billahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.